dikengeten tambah setunggal lagi. Oh nggih monggo. Nggih. Niki bawa dadi-dadi nggih tak khususke kangge temanten. Bawa dadi-dadi. Dawahke ali-ali. Nggih. Matur sembah nuwun. Hati-hati. Hati-hati yuk tibane ali-ali. Nggih dawahke napa monggo. Nggih. Hati-hati menika larasipun pelok barang. Ali-ali menika slendro. Nggih. Monggo. Dadi ora apa-apa. Yo ora yo apa-apa kok piye. Ya dadine slendro pelok. Monggo Pak, pelok barang Mas. Nyuwun dipun grambyang pelokipun barang monggo. Delek gladi kalian suka kinasih. Muga-muga tambah laris. Amin. Lantaran kalian ponakan kula Mamek. Nggih. Nika putranipun Mbak Yu kula. Nggih. Kegarane wong akrami tutu bondo tuturupa among ati pawit tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kenoti numbas arato semoga Kang Mas Anjir. Matur sembah nuwun. Menika jangkep langgamipun hati-hati menapa? Mbak Tin, Nggih. monggo. Pira Lek? Wis ora apa aku sik rek otake karo Nano isi nano. dan isine lainnya. Gundul pacul gemba elengan. Halo halo. Lo, yeah.
so enak ya lolo ya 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 ae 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 wakul gimpang sekane tadi sarapan sekane tadi sarapan Gula pacul Semakin sore semakin lemes. Semakin panas. Nggih. Ya, tamunya semakin mengalir. Heeh. San saya okeh, Mas. Lah iya. Ya. Sampai habis nanti kita. Heeh. Sampai habis. Ya nek habis nek ora habis. Habis waktunya maksudnya. Oh lah iya, oke. Ya mesti habis. Nyanyi, Mas. Oh iya. Jenengan ganti, Mas. Iya kaya wong dasar apa ta anggere wong liwat tawani. Iya menawa lho ditawani ya Mas. Kaya wong dasar ki apa? Biasane nek kono nek nawani mampir Mas, mampir, monggo mampir. Nah iya. Nyanyi Mas lho. Monggo 35 Mbah Ando harus sabun. Monggo mampir ngono biasane ta. Monggo pinara badhe ngersakaken 35 Mbah Ando sabun. Kok murah men? Heeh. Murah men to Mas. 35 Mbah Ando sabun. Sabune cilik mesti. Heeh, sabune siji jueng-jueng. Biasanya sing burimu ki lho. Sujud. Oh ya, karo kakangne. Oh, kakak, nek kakaknya aku urung tau roh. Nek sujud aku tau petruk. Sorry bos, sorry lho bos. Kita kan friend. Nek kakaknya aku ora rono kok. Aku podo, maksudnya aku ya podo karo juragane. Oh lah iya. Ora apa-apa, pokoke iki. Nek juragane iki malah sobone ning anu ning pondok. Pripun, Pak? Lah niki wau ki keterangane men dereng cetha kok lho jenengan ora jeneng tambah melih pripun, Pak? Ora. Pilih tak gandeng. Piye ngersake apa? Gandeng. Oh, kula nyuwun sewu lho, Pak. Ampun diadang lho nek mulih lho, Pak. Ngersake apa? Iya, Ora tak lebokke ning mik.
ngono to lek marai gesetenan lho iki lho. Hawane agek ra penak iki Ah, pokoke. iya, iya. Matur sembah nuwun lalagon mugi katur wonten ngarsanipun sagung para tamu kakung saha putri sinedahan sowan para kanca sekar kinasih campur sari nderekaken ikahipun para tamu lir gemanti wanci nuhune dawuh timbalan saking ngarsanipun pamangku gati mboyong putra pinanganten sarimpit mugi kasembatan anggenipun gelar tata upacara wanci kinarya lelipur sawetawis sinareng sawanipun para kanca sekar kinasih campur sari Mbak Lilis sesarengan sekar kinasih campur sari.